Iki wong latah jembuk. Badan-badan eh. Ya. Cok. Tapuk tenan kemana wong wedok ngono latah ora sing ngene. Dadi mriki, Mbak. Menika wong sewu wae wonten panyuwunan napa? Aja ngberwelas. Aja ngberwelas niku lagu saking Banyuwangi. Lah adalah mulo kuwi, Dik. Dadi lagu Banyuwangi. Aja kaya ngono musuh ngadepi wong latah. Kowe pokoke kena getak kowe susi ning aja mbok getak engkol. Ora mbok entuk. Oh muni kuwi tak liyane oleh tapi aja nganti getak engkol. Ora ora anu ngawur Mbak, gak oleh. Nembang nggih, Mbak. Mbok pun mboten, Mas. Engkol. Ngawur bocah iki tak tapuk lambemu. Anu Mas, anu lagune Mas aja ngubar. Kripik. Lah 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 malah kripek malah muni kripek yo nyamene ora enak man kripek enake man jeruk lho ya nadane jreng jreng namanya kenalan dulu dong Mbak siapa namanya nggih saya Mbak Susi. Susi Mbak Susi lho ora aku yo kan sair ngerti Susi jenenge sing genep jangkep sapa aku yo ngerti sinten Mbak jangkep Susi sinten iki ya jarene aku jenenge koyo wong lanang jarene Susu Susi Mbak Susi Susi lho opo susune Pak Tom yo Susi Susi sapa Mas de baju tane Dewi Susi Love Ferry lah alang aku Ferry yang nyapol diapi-api ini alah ujianku oh jenemu Susi Jumatun adek Ferry dia aslinya pembalap ngaku Ferry oke Ferrari Ferrari gila Ferrari Ferry eh saya kacanya pecel tangan tangan dulu kripik aku gak ngerti latah mbok ganggu sing usah riko kadek ngaling-ngaling maning alasan dek iki gak isa dek latah dek latahan lho dek wis sana damu iso kaya ngono to jajal aja diwari dek kono jajal dek kowe menengane kono eh kene kurus terus wo oh, malah rote baju iki terusno laguku ya oke okay. Sing usah riko kate ngaling-ngaling maning yuk terusno kowe terusno nyapa bare ora yo lagune nyidam pentol nyapa malah nyidam pentol ayo sing usah riko kade ngelengal ngapa nyapa dek gua mau tiba sekuwe lah udah lo ngelasin nyapa dong pura-pura aku nyapa ayo dianggu paran riko ngobar ini tak tuntung tak tuntung tak dang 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 aku orangnya aku ki ngutang lho dek aku ki ngutang latang aku kuas mbok liyane sindan iki to bos ketoke kok gak kena iki kok ketoke iki ketoke nang omah karo sing lanang ya cracrut ayo dek wong kok nyanyi kok genah bae ning omah nang ngono wong ning omahe bojone itu dingene wis nggih ngono ya oke oke di anggu aran rikau perdomen tendang dang tendang dang langsung tok tang lah lah wes aja dengan lu aja dengan lu ya yuk langsung saja ojo ngene dene Pak Sutrisno ketua RT 04 RW 02 siap nggih nyuwun pamundhut setunggal Joko Melarat lulus suketeki tiko lungi tengah semoro cocok semanten ugi kalian Mas Eko Raden Bakul Pupuk nggih nggih nyuwun lungi tengah semoro
Nggih. Monggo Mbak Bilih sinten? Nggih wonten sing nyuwun salawat batar, salawat batar. Oh nggih, salawat batar nggih. Mbak menawi to salawat batar kedah kul. Lah pesindhenipun wonten enem kedah jumeneng kabeh. Sedaten nggih, didhisikne nggih salawat batar. Dewe tinimbang kowe ora ngatur likaten ngadeg. Yo sepotono, sepotono, sepotono. Ben ngadeg, Pak. Siapne tadi siapne sih? Siapne sih di absen, siji pokok siji diceluki. Kula. Alah-alah helnya siapne lho aku dadi komandan klepon. Klepon. Awang bisa. Kepada. Kula. Ngopo? Kaya wong upacara lho, Dek. Ora enak ngono kuwi. Terus awak dikampleng no gelem kowe karo. Lah piye jecelne? Siap. Hok. Apa nek siap pan kene? Iki ning tengah lapangan nombo. Siap, Dok. Krungune hok ngono to. Setengah lencang kayang. Kanan. Kayang apa kanan? Kanan. Setengah lencang kanan. Hok. Tangan ndi? Tangan ndi? Tangan ndi? Iki kabeh lengan kabeh malah iki. Tegak, tangan ngatung, kabeh. Pak Slamet jangan suka nih jengkel, Pak Slamet. Apa deh? Sirah di tempat, krok. Maju, jalan. Dek. Oh, betul apa? Orang benek, komandan. Jadi kau melakukan akhirnya, ribon Pak Slamet. Terus lagi. Oke, selamat batar. Oke, siap. Oke, ya. Serius iki. Sesuk mlebu esuk lho ya. Esuk. Oh iya. Nggih, ketah dipinangkani. Ngaten. Menika dipun garap. Garapanipun sing rada sesek mah. Dipun garap yoga-yoga. Nalamu digarap yoga loro ora mental nek 10 loro garap awakmu akeh mampu. Kok wong 10 sak plagri maju kabeh. Lah dalah malah. Tak dangi ya. Nggih. Apa lho sing ora lah sing niki. Niki napa Joko Mlarat? Joko Mlarat. Joko Mlarat iki. Ya Joko Mlarat lagu Citulan. Mas Jo, ya cok cengelmu ya man. Wes dek, wes. Kesel kan sampe. Ayo, ayo, ayo. Udah mau nih wes mau kok. Ya Pak Isna nggih. Nggih. Nah, lah iki lho spote akeh njajal ayo. Spote akeh mau pacaran sing kathah suka peki. Nggih. Suka peki pun. Oh, sampun sampun boleh. Niki entene lawang ati karo istimewa. Istimewa. Mboten napa-napa, istimewa. Separuh dibuat musik sendoren, yang separuh buat jaranan. Oke. Oke. Masuk, Dek. Masuk. Ya, tetap sih. Sering. Karena berarti kayak trompet ya, Dek. Hey. Urung. Iki dangdut sih. Jadi bar dilebokne ning gendang ngumpul bleng, mlebune ning jaranan musik karek grumpung karo kendang. Musik leren. Awak dhewe berdua, Dek. Iya, no. Sama bertiga sama itu. Oke, saya yang trompet, Dek. Kau aja jaran sik nang dicek. Nang dicek liate jaranan tuh masuk masuk trompet lagi jaran. Ezal, kau ini kan nang dicek. Kok lambemu tenan lho kowe malah. Kok iki jare jaran. Kolaborasi antarane musik campur sari napa bahas ini bahas sanggar manunggal. Sanggar manunggal iki dadi siji tenan. Dadi masuk tak obet-obet ning apa-apa mesti iso. Oke, siap ya. Kalau saya duding di situ dangdut, kalau saya duding tangan dua beritu kendang ngepul, tiga itu jaranan tanpa musik. Dek, okay. Dek, empat trompet. Oh iya. Kamu ini ya. Kalau kaget toh. Iya, oke. Iya. Jajal. Iya. Ayo. Besok kapan? Awakmu iya. Awakmu saiki. Luar biasa. Sinden ku kowe ape wis ngadeg. Nggih. Enek sitok sing ora ngadeg. Ngadeg winase. Eh, Win. Mbak Win. Ayo, ngadeg sik.
kabeh nyanyi lek dolanan handphone tok. Iki disepati napa mboten? Sepati no. Oh, sepati. Hae ngene wis. Diram tok. Dedek tak tung dedendeng jes ngono tok. Yo. Ora nggih kuwi. Wis beda lagune, Dik. Wis. Minarsih to? Nggih, napa niki? Lagune apa sih sak karepmu sak sesemu? Lagune apa? Nggih, cepet. Ayo. Entang sesuk iki teng asmara. Oke. Oke. Sesuk mlebu isuk lho ya. Teng asmara. Iya, Pak. Siap. Wes ditukne gara-gara engko eseh. Koko sing